Saka stasiun Bandung, aku sakeluarga mulih menyang Bojonegoro nunggang kereta Herina. Lungaku menyang Bandung sak perlu taziah ponakan kang tinggal donya. Yen numpak sepur kulinane aku milih gerbong sing kursine kabeh madhep pengarep. Sejatine dening sing duwe omah, aku sak keluarga diprayogakake nginep ora ketang sedina. Eling-eling jarak Bandung Bojonegoro mono adoh banget. Nanging rene ana acara kedinasan sing ora bisa dak tinggal ing dina sesuke, kepeksa aku terus mulih. Untunge isih keduman tiket nadyan sepur kelas ekonomi, kursine adep-adepan. Iku wae gerbong muri dhewe. Anggonku takziah menyang Bandung jalaran Ayu Pratiwi sing wiwit SMP tekan SMA manggon ana omahku. Pranyata ora dawa umure, Ayu wis dianggep anakku dhewe. Luwih-luwih dheweke krasan manggon ing omahku suwene 6 taun. Nanging bareng lulus SMA, Ayu dijaluk mulih dening Safitri, ibune, awit bojone tinggal donya. Sawitri butuh kanca sing kena kanggo omong grenang-greneng. Mula aku ora bisa nggandoli baline Ayu nadyan sak temene atiku sumedhot. Apa maneh Desi anakku siji-sijine uga lagi butuh kanca ing omah. Mbak Yu, Mbok Ayu ben ning omah kene wae. Rak ning Bandung wis ana Bimantara to? Kandhaku nalika semono. Pancen ana Bima di, nanging dheweke asring menyang Jakarta merga pakaryane ora kena ditinggal. Ayu wis ditampa kuliah ning Universitas Brawijaya lho, Mbak Yu. Njur piye yen dheweke bali ning Bandung? Ya digolekake perguruan tinggi ning Bandung wae, ora apa-apa. Ayu ora pilih-pilih perguruan tinggi kok. Sing penting ana jurusan sing dikarepake. Ngono pratelane Mbak Yuku Sawitri. Aku bisa memahami nampa alesane sing pancen nyata, sebab kahanan pancen ngewake tumrap Mbak Yuku. Mula nadyan kanthi rasa abot, aku kepeksa nglilakake Ayu digawa ibune bali menyang Bandung. Rasane atiku isih ana sing kurang pas nalika pamitan marang Mbak Yuku Sawitri. Saliyane durung bisa omong-omongan tanek karo keluarga adoh liyane, uga rasane isih abot ditinggal Ayu kanggo selawase. Gawang-gawang praupane sing ayu menik-menik, uteke encer, bocah anteng ning kreatif, ide-idene akeh. Dheweke ya ora lumuh nandangi samubarang penggawean biyantu aku lan bojoku. Klebu resik-resik omah lan siram-siram kembang, kabeh mau ditindakake tanpa njagakake dicandak rewangku. Aku banjur pamitan nalika arep ninggalake omahe Mbak Yu. Rumangsaku ana klebate bocah wadon tutwuri lakuku, praupane pucet. Aku ngrayita iku arwahe almarhumah Ayu. Nadyan kaget nanging aku meneng wae. Sulastri sisianku ora tak kandhani, sumelang yen dheweke malah keweden. Aku batin, geniya liyane ora ana sing nyumurupi. Bojoku ora alok, ateges dheweke uga ora dikatoni wewayangan kuwi. Aku nyuwun sepura ya Mbak,
ora bisa nunggoni nganti selametan 7 dinane ayu. Pamitku ngondo-ondo. Pira-pira keluputane ayu panjenengan apura ya, Dik. Saksuwine nderek ing dalem Bojonegoro, ayu tentu ngrepoti siramu lan Dik Sulastri. Kandhane Mbak Yu Sawitri karo ngulapi eluwe. Aku ora kuwawa wangsulan, mung mantuk. Tangisku mbudidaya tak empet supaya ora ambrol. Samar yen kabeh sing ana papan kono melu kutah tangise. Aku dhewe sejatine durung bisa nampa kanyatan, nanging bareng tak gelar tak gulung rasa pangrasaku, akhire aku ngiklasake lungane ayu. Jerpati uripe manungsa ngono tuhu purbawasisane Gusti Kang Maha Kuwasa. Manungsa mung bisa nyuwun nanging tan bisa swala. Ayu sing dak rengkuh kadidine anak dhewe wis ora ana, kapundhut ing umure sing isih muda. Dina tembene isih dawa, aku ngusapilo ing poncot mripat bareng ojek mobil sing dak pesen lumantar aplikasi teko. Nalika munggah kendaraan, wewayangane Ayu ngaton maneh. Dheweke ndisiki munggah mobil, lambeku dak geget mudidaya ora nguwuh ngundang jenenge. Udakara setengah jam perjalanan Grab mobil tekan stasiun Bandung. Dak lirik lamat-lamat wewayangane Ayu, cat katon cat ora ngetutake lakuku mudhun mobil. Semono uga nalika aku lan bojoku lungguh ing peron, Ayu melu lungguh ing sisihku. Sepur kelas ekonomi Harina wis teka, woro-worone keprungu cetha. Penumpang kudu enggal mlebu menyang gerbong laras karo nomere kursi. Tak dudut tiket ing sak klambiku, dak setitekake permati nomor kursine kanggo mesthekake kursiku. Nuli tak cocokake karo nomor gerbong. Sisianku mlaku ana samburiku, dak toleh ana wanita loro sing mlaku samburiku. Ora pati cetha sapa wanita ing samburine sisianku kuwi. Jadwal budale Harina saka stasiun Bandung jam 09.00 bengi. Nalika aku karo bojoku munggah gerbong nomor 9, wanita sing sekawit njampangi lakuku mau dak goleki wis ora ana. Aku lungguh kursi nomor 12, bojoku nomor 13 lungguh jejer. Sawise lungguh srok ing kursi kereta, aku narik ambekan landung. Apa becike awake dhewe melu nggelar talilan ing ngomahe dhewe ya, Bune? Celathuku lirih ambre ora ganggu penumpang sacedhakku. Tayagane ya ngono, Pak. Ayu wis akeh labu-labete marang keluargane awake dhewe lan muga kanthi kiriman donga talil bisa njembarake dalane antuk panggonan kang mulya ing alam barzakh. Yen ngono Desi kon nyapake ubur ampe kanggo tahlilan bakda magrib sesuk, Bune. Sepur sing dak tumpangi iku wiwit ngremet nembus petenge wengi. Aku sak loron mung bisa nyawang jaba kang peteng, mung kadangkala nyawang klipe lampu. Rikat lakune sepur tumuju stasiun candhake, dudu stasiun pungkasan. Kaya uripe manungsa, donya dudu stasiun wekasan. Jer sakwuse mati isih ana alam barzakh lan alam akhirat kang langgeng. Kaya ayu sing pindah saka alam donya tumuju alam barzakh. Nganti tengah wengi aku durung bisa turu. Pikiranku ngumbara tanpa wates, lelono tanpa pagut. Dak sawang penumpang nunggal gerbong wis padha turu angler mecaki pangimpene dhewe-dhewe. Pisan pindho keprungu penumpang watuk lan gumirite roda sepur kaya nggawa wirama. Tingak-tingu aku goleki pernai toilet, kena ademe AC ndadekake cepet kebelet pipis. Toilet ing tembing burine maneh kereta pendorong utawa kereta pembangkit. Aku banjur menyat
jumangkah hiyak-hiyuk menyang toilet. Sadurunge buka lawang toilet, aku nyoba ngungak gerbong mburi dhewe. Pranyata dudu gerbong pembangkit, nanging gerbong penumpang kang kosong. Lamat-lamat katong penumpang wanita lungguh ijen, tansaya suwe kaya katon praupane ayu, menganggo sandangan warna putih kanthi rambut diore. Ya kene dheweke manggon ing gerbong pungkasan. Apa bener arwah ayu ngetutake mulihku? Mbok menawa mung halusinasiku wae. Aku enggal buka lawang toilet, banjur buang kajat. Metu saka toilet, dak ungak maneh gerbang mburi dhewe iku. Pranyata wewayangane ayu durung ngalih, isih lungguh ijen kanthi praupan suntrut, guayane pucet. Aku age-age bali menyang kursiku. Esuk umun-umun sakwise azan subuh, aku kebelet pipis maneh kaya dik mau bengi. Sadurunge mlebu toilet, aku nglirik gerbong mburi dhewe. Ora ana sesawangan sing ganti. Gerbong pungkasan iku isih dipanggoni penumpang wadon siji. Gedhokku merinding karo ngrapal surat Al-Fatihah. Aku gegancangan bali ing palungguhan. Bojoku isih angkel turu. Kumurite rada sepur terus lumaku nepusi swasana esuk. Kaya suarane batinku kang kisruh. Pikiranku uleng golek alesan gumadhuk kanggo merdeni anane wayangan nyolowadi kuwi. Praupan kang memper wajahi almarhumah Ayu Pratiwi. Nganti tekan stasiun Bojonegoro jam 7 esuk, suwengi aku ora bisa turu. Sisianku tak gugah nalika mudhun saka gerbong ana ganda wangi sumrebel. Aku ora tolah-toleh maneh. Bojoku cepet-cepet dak geret mulih. Mlebu omah, ambu wangi mau isih nyegrak. Aku duwe dudutan yen apa sing tak alami mau pancen kanyatan gaib. Arwah ayu melu menyang Bojonegoro barengi lakuku. Sore ndungkap magrib sadurunge talilan, aku ngobrake ngungak kamar mburi sing nate dipanggoni ayu. Temenan ing kamar kuwi katon lamat-lamat dheweke lungguh kasur menganggo sandangan rupa putih. Aku ora omong apa-apa, lawang kamar bali dak tutup. Aku banjur bali menyang ngarep ngriwangi bojo lan anakku nata kloso. Rampung talilan, aku niliki kamare ayu maneh. Kodhong ganda wangi sing ngebaki omah uga wis ilang. Semono uga wewayangane ayu ora ngatoni mripatku maneh. Aku mesthekake ayu wis antuk dalan kang sakmestine, dalan padang kang binukak sawise dak wacakake tahlil bebarengan karo tangga teparo iki mau.